Bima panggono wara sakareng toya alone ginolong kolong gebyara jroning samudra banyu samudra sumamputing wendhis wah iki tawaspadake kaya adiku kang prating madaning pertapan ngarga wirasa inggih dosangadi penembahan paduka menika boten kesamaran dhateng Kang Rayi saking Madukara keparenga Kang Rayi kula ngaturaken kasugengan so ngaturaken sungkem dhateng paduka sangadi penembahan wah Janaka ya wis tak tampa pangestuku ganti sira tampanana Janaka inggih dat kapundi senggon dadosaken radaking kayowanan kula sangadi penembahan sowan kula tan kejawi boten wonten kali tiga sang penembahan keparenga paduka menika dosangadi penembahan Begawan Bima Suci ngangken putra murid dhateng kula wah ya wis tak aku muridku jeneng sira adikku Yayi Janaka inggih ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pepindhan angka kaping kalihipun boten wonten tan kejawi kula menika kepengin midhangetaken menapa ingin dados ngelmu kasampurnanipun sangadi penembahan lang-lang indriya mangungkung gandhuan remang lelena tanpa kanin Janaka wonten dawuh jane mono ngelmu kasampurnane menungsa ya manggone limadane menungsa pribadi menungsa kuwi mau kudu ngerti jalaran urip paring madaning alam donya ki mau ora langgeng sipate kabeh mau mung serbane titipan dumadine menungsa ora ana lara telu ya mung katresnaning bapa lan ibu ning kono nuhake wujuding tirta katresnan kang ditanduri madaning bumine Kanjeng Ibu banjur tukul dadi menungsa sawise urip ing madaning alam padang nindakno darwane dhewe-dhewe rumangsa wong urip ki mok ana sing uripi mulane kudu ngerti tembung urip